sing nggih. Lho, kandhane omahe wis apik bar iki nek bar nanggap ketoprak turahane kena tinggal bangun omah sing megah, sing tingkat, sing mewah ya. Amin. Katuran panglipur nggih, suka paring suka sesarengan Gusti Kuncara. Setunggal tembang wonten kusumane ngati monggo. Monggo. Bapak sinten jenenge arjine tak kenalan aku. Bapak Said ya. Sapa jenenge? Mas Ari. Ari Said Bapak